Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah. Jamaah pengajian Ahad pagi tadi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana biasa, sebelum kajian ilmu kita dengarkan dengan seksama, yakni insyaallah nanti akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Romo Kiai Haji Syairoji dari Lamongan. Mari kita mendengarkan alunan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Sebelumnya pembacaan ayat-ayat Al-Qur'anul Karim dibacakan, mari kita buka bersama dengan Ummul Qur'an, dengan harapan setiap acara, setiap langkah kita, setiap desah nafas masuk keluar nafas kita benar-benar mendapat ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Terima kasih disampaikan. Mari kita dengarkan bersama pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim yang dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau Al-Ustaz Bapak Bastomi, Muhammad Bastomi dari Blitar. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رزقناهم ينفقون
الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون واغفر لنا وارحمنا.
arhamna anta maulana fansurna ala al-qawmil kafirin. Sadaqallahul aliyyul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul aliyyul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika minas syahidin. Mudah-mudahan setiap kita mendengarkan, membaca dan mengkaji Al-Quran yang karim, senantiasa hidayah, inayah serta taufik dari Allah SWT tercurahkan pada kita bersama-sama. Allahumma amin. Dan mudah-mudahan atas berkahnya pembacaan ayat-ayat Al-Quran tadi, kita doakan para anak-anak kita yang akan ujian akhir nasional besok, keseluruhan khususnya Muhammad Nasruddin MTSN 1, Triwulan Ratna Asari, mereka semuanya saja kita doakan bersama-sama dari awal hingga akhir tansah binaringan kesehatan lahir batin, diberi kemudahan oleh Ta'ala dalam mengerjakan soal-soal yang diujikan sehingga dapat lulus 100% dengan membawa nilai yang sangat memuaskan dan ilmunya manfaat dan bisa diterima di sekolah kelanjutan yang didambakan. Allahumma amin. Allahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya karam. Sebelum kajian ilmu disampaikan oleh beliau, pengumuman yang pertama adalah pelatihan menerjemahkan Al-Quran metode Tamyiz masih dibuka. Silakan yang berminat menghubungi panitia. Dan yang kedua adalah infak akad kemarin telah terkumpul sebesar Rp5.018.000 dan wakaf kursi alhamdulillah sudah terkumpul Rp1.910.000. Alhamdulillah amin. Dan barangkali jamaah yang masih berkehendak untuk menginfakkan atau mewakafkan sebagian hartanya, kursi untuk bersama-sama masih dibuka. Demikian beberapa pengumuman dan mari kita simak bersama-sama kajian ilmu yang akan disampaikan oleh beliau Bapak Kiai Haji Syairoji dari Lamongan. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Satu lagi pengumuman, hadirilah Tabligh Akbar Bahaya Paham ISIS. Sekali lagi, hadirilah Tabligh Akbar Bahaya Paham ISIS yang dilaksanakan di Ponpes Imam Muslim Al-Asari, Jalan Padang Padi Kediri. Insyaallah besok Ahad atau 21 Rajab tanggal 10 Mei 2015, yang akan dihadiri atau pematerinya adalah Kompespol Dr. Randes Haji John Hendry SHMH dan Ustaz Anas Burhanuddin MA. Demikian, mudah-mudahan kita bisa menghadiri. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kita sering mendengar, sering mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
kita ini adalah milik Allah. Semua milik Allah dan semua akan kembali kepada Allah. Kula sampean niku nek pun kuat ngoten niku mboten nate rumangsa kelangan apa-apa. Ora tahu rumangsa kelangan duit, gak tahu. Mergo ra melu duwe. Nggih. Kita ndak pernah merasa kehilangan apa-apa karena kita ndak punya apa-apa. Nek ana wong kok kelangan barang kok susah, berarti dekne rumangsa pemiliknya. Padahal lagek ngomong saya bukan pemiliknya. Pemiliknya adalah Allah, sing ilangno ya Allah. Mulane kalau zaman nek ana wong susah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita ndak pernah merasa memiliki apa-apa. Wa inna ilaihi raji'un, dan kita akan kembali ke Allah. Masalah kembali, kita pasti kembali, pasti kembali. Tapi apakah Allah menerima kepulangan kita itu? Nek mulih ku kabeh mulih, tapi Allah pun nerima kula sampean benjang wangsul. Sebab ana wong lunga teko niku dijemput, dinanti-nanti kehadirannya. Ana wong lunga teko iku malah gak oleh mulih. Lah apa katik mulih, gak usah nambalik. Ora nyenengno ngono kok mulih barang. Men wonten sing ngoten niku. Nggih. Apakah kita akan diterima Allah? Nah ini kita masih belum tahu. Cuma monggo kita inget dawuh Nabi, idza kana yaumul qiyamati qala Allah ta'ala li Adam, ya Adam kum fajahis min zurriyatika tis'amiatin tis'atan wa tis'ina ilan nar wa wahidan ilal jannah. Besok pada hari kiamat Allah berfirman pada Nabi Adam alaihissalam, Adam siapno anak-anakmu 999 mlebokno neraka, siji wae mlebu swarga. Dadi rata-rata niku wong 1000 niku lho sing ditampa setunggal, terus yang harus dibakar dianggap barang rusak, gak apik. Wong diobong rata-rata barang sing ora apik. Diobong niku 999. Lho kok ngono? Nggih. Kranten Allah dawuh innallaha thayyibun la yaqbalullah illa thayyiba. Allah itu baik dan Allah ndak mau menerima kecuali yang baik. Sing apik-apik tok sing dipundhut Allah. Sing gak apik mboten. Jenengan nak nggih ngoten, tuku napa-napa mawon milih sing ape. Ma'am mawon nggih milih sing ape, enak ape. Dolek mantu ya nek iso dolek mantu sing ape. Dolek besan ya dolek besan sing
Besan apik iku saya ngono nggih. Oleh besan nara ketepakane iso pikiran. Nggih ta? Nggih. Saman, iya. Dolek bojo nggih dolek sing apik. Nggih milih sing pas. Apik. Ngoten. Orang ngawur kula sampeyan sing gak patek pinter niku lho. Lapo-lapo orang ngawur milih Allah ya tambah nemen. Wong melarat iku nek mangan milih tapi gak sepiro milih mergo ra patek iso milih. Nggih ya. Wong melarat iku lho, lapo-lapo ya milih tapi rapati iso milih mergo melarat. Engko rada sugih mulai nemen milih. Nggih. Nggih. Ngene sugih nemen tambah nemen milih. Allah iki sugih. Dadi gak apik. Nek gak apik gak usah. Mulane kula zaman nek iso dadi wong apik. Mergo Allah iku mboten kersa nampi kejawi sing apik. Nah zaman yo aja nyalahno Allah. Aja nyalahno Allah, ngono ku biasa. Seneng apik niku wong yo seneng apik napa malih Allah. Mulane aradallahu antakuna mahbuban la muhibban. Allah niku ngersakno kula sampean niku mahbuban la muhibban. Mahbuban itu artinya disenengi. Nek muhibban itu artinya seneng. Kalau sama itu ojo usaha seneng. Usaha oh, dadi wong sing disenengi. Kalau sama itu ojo usaha dadi wong sing seneng. Usaha oh ya apa bisane dadi wong sing disenengi. Aja njaluk nang Allah, ya Allah berilah aku bisa mencintai engkau. Aja ya Allah jadikanlah aku menjadi orang yang engkau cintai. Beda seneng karo disenengi ku beda. Wong seneng iku ra mesti apik. Wong nek disenengi rata-rata apik. Ah, kae wong elek seneng apik. Wong melarat seneng omah gedhe tapi ra candhak. Nggih, akeh. Akeh wong bodoh pengen jadi guru sampai daftar. Nggih. Akeh wong lanang rupane elek pengen ngrabi wong wedok ayu. Bingung no wong. Aja pengen jadi wong sing seneng. Pingino jadi wong sing disenengi. Pak bojone sampean iku umpama ngomong, mas-mas aku pengen iso seneng sampean. Mas aku pengen mas iso seneng sampean. Sampean ngrungokno ngono ku seneng napa mboten? Nggih mboten. Apa dek?
kurang apa nih aku ini? Gak marah tak karo aku. Lho ngomong ngene aku. Iku wis ana sing ngantri teh ngenten. Mas, aku pengen Mas iso seneng sampeyan. Saman ngrungokno niku ora patek seneng. Coba Mas, aku pengen Mas sampean seneng aku. Aku pengen sampean seneng aku. Aku bantu to Mas dadi wong sing sampean iso seneng aku. Beda nggih? Beda. Saiki tapi rasane waduh. Tebih. Ayo njaluk nang Allah. Muga-muga dadi wong sing disenengi. Aja njaluk dadi wong sing seneng. Njaluk dadi wong sing seneng nang Allah niku gak duwe tata krama. Kurang apane Allah? Nah, menjen niku dipilih Bu, sing apik-apik ngoten niku. Mergo Allah seneng sing apik. Terus benjang niku sing dikoreksi Allah napane lak ngoten nggih. Niki perlu niki. Kula sampean nek gak ngerti niku mangke salah. Kadang-kadang mikir barang sing ra perlu dipikir. Kadang-kadang ngeremehno barang sing ora oleh diremehno. Mulane kula sampean kudu ngerti benjang Allah niku ngoreksi apaku ngoten nggih. Nggih. Sing diteliti Allah engko apa karwane nang tak totone ngoten. Nggih to? Nggih. Nah niki alhamdulillah sampun wonten bocoran. Nggih, alhamdulillah. Nggih, wonten bocoran niki. Niki Masya Allah, alhamdulillah kok ana sing bocorno niku lho alhamdulillah. Niki nek mboten enten bocoran kita bingung. Bingung. Terus pundi? Tibake sing bocorno niku nabi kita dhewe. Alhamdulillah, matur nuwun nabi, matur nuwun. Innallaha la yanghuru ila suwarikum wala ila ajsadikum wala ila ahsabikum walakinallaha yanzuru ila kulubikum. Allah ndak meneliti wajahmu, mbok kotak, mbok gepak, mbok bunder, mbok goplem. Nggih. Allah ndak neliti wajahmu. Lha nek kula zaman aja nemen-nemen sibuk mikir nggih sedengan-sedengan ngoten mawon. Wong wajah niki menenek mati ra kanggo. Nggih, kok mati wong lara ngene wis mulai ra patek kanggo kok wajah iku. Nggih. Nggih ta? Kadang-kadang ana wong mikir wajah niku sampai ngentekno duit atusan juta supaya wajahe wala ila ajsadikum. Allah ndak meneliti bodimu. Nggih, mbok ndeteng, mbok mengkelung, mbok begagang-begagang, mbok. Heeh.
Allah tidak neliti. Padahal manusia niku sering-sering terlalu dalam mikir bentuk tubuh body. Aku iki mbok ngene kena tepak. Iki lho rada gegeden, iki kecilien. Iki monggo kok ditembul ngono ya apa. Iki diodot sithik ya apik. Wala ila ahsabikum. Allah ndak meneliti pangkatmu dadi apa-apa. Ndak dipikir oleh Allah, ndak diteliti oleh Allah. Gak ana bedane dadi ngene karo gak dadi ngene. Ana wong iku berjuang iku ngenteni dadi pejabat, dadi pengurus. Awakmu saiki kok gak tahu teko nok kegiatan iku rutinan. Aku wis ora dadi apa-apa. Awakmu saiki ora ketok jamaah. Aku ora oleh jadwal ngimami yo. Nggih to? Padahal Allah ndak cek dadi imam, cek dadi makmum. Cek dadi ketua, cek dadi anggo. Ora dadi apa-apa ya wis. Walakinallaha yanzuru ila qulubikum. Yang dilihat Allah adalah hati. Atine. Lho, ati tok, Pak. Iso ati. Wah, nek ngono ak. Ayo api-api anati. Kelakuan gak patek apik ya wis. Sing penting atine api. Kadang-kadang wonten tiyang niku ngomong ngoten. Aku iku senajan kelakuan aku ngene, tapi atiku asline api. Nanti kepire nggih ngoten niku? Nggih. Sing penting iku ati, Dek. Ati Allah iku mirsani ati. Senajan kelaku aku koyok ngene iki, tapi atiku nampi ngenten. Ati. Ati iki umpama lenga wangi. Amaliku ambune. Nek ana lenga wangi ana ambune. Saman tok ketok ya ape bantah ya apa ngono. Ati iki umpama lenga wangi, amal iku baunya, ambune. Ana lenga wangine ya metu gak kena dicegah. Ana lenga wangi kok ora mambu iku dudu lenga wangi. Apa? Lengok kletik. Jadi mboten saged dipisah antara hati dan amal. Alami itu amal itu. Melane sama nanti kepireng nggih. Wong nek atine apik sak kujur apik. Wong nek atine elek sak kujur elek. Tapi setel-setelane ten ati. Sing ditingali Allah niku ati. Mulane sampean nanti kepireng la yang faumalun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Sing diterima Allah iku wong sing sowan nang Allah membawa hati yang baik, salim, selamat. Gak digelo nang sopo-sopo. Allah iku gak seneng karo wong sing digelo nang wong.
saben dino Senin karo dino Kamis Allah dawuh dateng malaikat, malaikat wong mukmin-mukmin dosane tak sepuro, kejaba wong mukmin sing duwe gelo durung iso nyepuro dosane ra tak sepuro. Mulane wong pengen mlebu swarga niku kudu wal afina aninnas, ndak ada gelo. Gelo nang sapa-sapa ra duwe. Saman kadang-kadang kita sik enggak ada gelo barang ta sik. Lengkap, lengkap. Wes antum selamat ya, Bu. Wong gelo nang wong iku tondo nek durung kenal Allah. Nggih. Wong nek kenal Allah gak nduwe gelo nang wong. Wong nek iso gelo nang wong, gelo nang wong durung paham Allah. Senajan cangkeme Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ngono to. Durung kenal Allah. Aku takut nang sampean. Kudu ngene ra leh ngene iku. Zaman enggak ada sepeda motor. Saya ditutui anak etonggo. Engkau saya terungok no. Engkau saya tu. Saman duwe sepeda motor lagi lunas. Ditutui anak e. Kocok lampu tutup. Brul. Pecah. Sepione dicuklek. Kenal pote ditekuk. Mengisor. Dadi niku mlaku kerata-kerata-kerata. Bane digraji. Nah, anake tangga sing nakal iku iku bapake iku sugih luman ilingan, soge luman ilingan, wes soge kate luman kate ilingan, soge luman nang lalinan ini saya mikir apa deh, iki soge luman ilingan, saman duwe sudah montor. Dirusak anake tangga lan tangga iku sugih luman ilingan. Saman sedih napa mboten? Mboten. Engko nek bapak rusak gantian nang katik bapak iku wis sugih luman ilingan ya belas ora susah. Gak apa-apa nak, nanti banting di sana, terus nanti uyui, nanti singi, wes terus. Enggak aku karek kondo bapakmu. Ya ganti anyar, gak katik krit, malah bapakin jaluk sepuh. Sepurane dek, sepurane. Lah ngono anakku kok gak mau taboki. Pak, Pak. Sopo sing mentolo kali ya kon jenengan. Nggih, dah paham toh? Nah. Wong sing ketoke ganggu sampean iku milike Allah. Nggih. Nang Allah iku soge. Wis oke katik loman. Wis loman katik ilingan. Radikandani wis. Radikandani wis
ngerti ya belas. Wanes kenal Allah. Mulane nggon ujung-ujunge wanes kenal Allah niku la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Yahzanun. Diterusaken ini nggih. Dadi sampean niku nek sik ndegelonang wong, nggih yo sepurane sampean durung pati kenal Allah. Sepurane aja ngamuk iku. Ngamuk tambah ra kenal sampean. Diterusaken nggih. Nggih. Saya tingkas. Ati balik tenati. Kita mati ki mesti mati kapan-kapan ya wis ati ki wis sehat selamat nggih bersih. Sebab mangke sing diterima Allah iku illaman atallaha biqalbin salim, hanya orang yang menghadap Allah dengan membawa hati yang selamat, yang bagus. Amin ya robbal. Ati niku tapi niki gaib, artine gaib iku cara mripat mboten saged ningali. Ati ku nang jero ati ku ana ruangan di dalam hati itu ada ruangan kecil, terus ada dua lubang. Tapi niki mboten saged ditingali. Jadi ruangan di situ ada dua jendela. Jendela kanan, jendela kiri. Niki kangge gampang no mawon, mangke sampean ngerti-ngerti dhewe. Jendela kanan itu ditunggui malaikat, jendela kiri itu ditunggui setan. Berarti sampean asline no awake sampean iku ya ana setane, ana malaikate. Lah setan karo malaikat itu beda. Malaikat itu kepengin kula sampean dadi wong apik. Setan kepengin kula sampean dadi wong cilaka. Terus wateke nggih beda. Setan itu elek, seneng elek. Setan itu ambune basin. Setan mulane panggonan-panggonan sing ambune ra enak niku cenderung kata setane. Sehingga sampean nek mlebu nang kamar mandi, WC mesti dikongkon ndonga berlindung dari godaan setan. Niku zahire mawon. Apa meneh hakikate? Nah, malaikat niku ambune wangi. Seneng wangi. Setan ambune ra enak, seneng ambu ra enak. Setan niku kaya curut. Curut. Enggak ora tikus. Curut. Sampe ngerti curut sing crit-crit-crit-crit. Oh, tikus curut. Ya aku ora ngerti ngono. Ya, ngerti ya curut ya. Bahasa Indonesia ini apa curut? Ngono ya. Iya, ya aku reso. Ya. Curut niku seneng basen. Lan dekne dhewe ya ambune basen, gak enak. Melane kamar kok
akeh curute iku sebab kamare kotor, ambune gak enak terus curut mlebu. Nggih. Iki curut kok sampean gorak balik neh. Nanti pengen curut terakrasan, bersihi kamarmu, diganti bau-bau sedep. Wene kamar barus. Engko si apa curut mboten kerasan. Nanten. Dadi sing ngerusui kamarmu iku asline pertama mboten curut, sampean dhewe. Bareng wis sambune enak curut teko, jere curut. Iki kok kaya kamare boloku ngono. Nggih. Nah, kula sampean iku nek duwe gelotang wong. Pokoke ati iki kok nyimpen-nyimpen program elek. Program elek. Ape dikarep-karep elek nanti duwe karep elek. Niku nek njero ruangan hati itu muncul bau busuk. Mulane ana ngomong atine busuk. Oh, nggih. Ngoten niku. Memang di situ ada hawa ambune gak enak, busuk. Lah bareng di ruangan hati itu ada bau busuk, setan masuk. Malaikat menjauh, jendelanya ditutup. Malaikat itu wangi, seneng wangi.